Sugeng enjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan ati yuswa ing dinten Selasa Pahing 9 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer piwulang. Para ati yuswa, wonten pitembungan guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Tegesipun tiyang ingkang gadhahi kalenggahan punika minangka tulodo, milanipun kedah ngantos anggenipun tumindak lan paring piwulang. Milanipun kalenggahan guru punika aji lan penting. Menapa ingkang kawulangaken dening guru tamtu badhe dipun anggep minangka bab ingkang leres sae, malah kepara dipun cepengi minangka kayekteng dening para siswanipun. Rasul Petrus ngemutaken pasamuan ing Asia alit babakan guru palsu. Guru palsu punika prajanji babakan kamardikan ingkang lepat. Ing wekdal semanten wonten piwulang gnostik lan antinomian ingkang paring piwulang kamardikan saking pangwosipun Gusti. Kekalipun paring piwulang karono kita punika sampun kawilujengaken dening Gusti Yesus. Milanipun kita menika mardika nindakaken menapa kemawon, kalebet mardika nguja nepsu lan tumindak ala. Piwulang punika ingkang dipun tampik dening Rasul Petrus. Kanggenipun Petrus tiyang ingkang mardika nindakaken menapa kemawon, kalebet dosa lan tumindak ala. Saknyatanipun dadi tiyang ingkang mardika nanging kabondo dening dosa. Tiang-tiang ingkang mekaten punika dadi para kagunganipun Gusti. Tiang-tiang punika boten saged mawartosaken kamardikan sejati awit piyambakipun dereng merdika. Para ati yuswa, mila kita sampun nampeni kamardikan sejati. Inggih punika kamardikan saking dosa. Matemah kita dados para putranipun Gusti. Nanging menawi kita tasih winengku dening serakah, buru pikajengipun piyambak, buru keuntunganipun piyambak, kita tasih kagubel ing dosa. Ing wulan kesaksian pelayanan punika, Gusti ngemutaken ewah-ewahan saking kagubel ing dosa dados para kagunganipun Gusti. Menapa ingkang kita pitadosi kedah kita lampahi ing tata gesang kita. Monggo sami dados tiyang ingkang sumarah dipun kuwaosi dening Gusti matemah paseksi lan peladosan kita saged mulihaken, merdikaaken lan berkahi kathah tiyang. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut amri kawula nindakaken piwulang ingkang sae kangge sinten kemawon. Piwulang ingkang mulihaken, ingkang mardikaaken, piwulang ingkang dadosaken tiyang tansah caket raket kalian paduka. Paduka berkahi para ati yuswa ing pundiya kemawon lan anak putu kawula, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi, paduka ingkang berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Evi Kristanti, warga Blok 3 GKJ Sragen, ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit gegayutan kalian organ dalam. Lan mangke ing dinten Rebu 11 Juni badhe nampi papriksan ingkang kaping kalih wonten ing griya sakit Surakarta. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Ibu Evi Kristanti menika ingkang nampi wetahing kesarasan lan piyambakipun kakiyataken kareksa dening paduka kemawon. Ibu Dalhar, wilayah gangsal GKJ Magelang, ingkang wedal sakmangke nembe mondho ing griya sakit, kawula pitados paduka boten nigakaken, malah kepara paduka enggal maringi wetahing kesarasan. Kala pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman, kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring kegiatan, malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah
Kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian. Monggo Gusti Paduka ingkang makarya matemah Eyang Sarwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, Lare Astama Kusala, wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo, sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyuningsih Wakijan, sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito,
Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kaulo pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kaulo pasrahaken sedek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo, sedek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandang sakit lan ing pemulihan. Para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.